Ceritane cerita wayang Jawi alonane opo alonane opo Rojo iku arane gawe geger nyolong Sinta mantan jo tumadang wis dadi awu bokong gede Bu Asri penak goyangan ya penak goyangane Ramayana ing negara Ngalengkoti raja atu buta Rawana raja taman Sinta dijak mulih penangan Indrajit lan Pabeh Orawati getih dalah Ngalengkoti apa Tokok bilung wao kabeh pating gemblong omah gedhe kabeh dadi arem dosa muga nangis Alengkoti raja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger ngarepe pajak tunggu pajaknya saya kantor Anoman ngarepe pajak tunggu pajaknya saya kantor sowan taman Sinta dijak mulih
konangan Indrajit lan Pati linganoman ora wedi gede eladala ngalem kodi opo Kakak belum kabeh pating gemblong omah gede kabeh dadi arep dosa muga kari gerem-gerem yo wae Tolong ngarepe pajak lege pajaknya sing nyatet ya iyo oh dengar be pajak tolong lege pajaknya buat adik-adik sing ngarepe pajak tolong lungguh ya soalnya pajaknya buat ketinggalan nih guys lungguh sayangku duduk rata Embong Banyuwangi.